Cek cek jelas. Bukae ning HP liya. Cek cek jelas. Cek cek. Cek cek. Bismillah bismillah. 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 Jelas toh? Suaranya semakin jelas. Awamu kalah teknologi sampai aku berarti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati jami' masyayikhi wa masyayikhikum khususan jami' masyayikhil ma'had al-bayah ya Abdul Karim bagi Marzuki bagi Marus Ali bagi Zaini bagi Mamsul bagi Johari wa usulihim wa furu'ihim wa dhurriyyatihim nafa'ana Allah bi'ulumin fid dharaini thumma ila hadrat al-imam al-qadhi Abdul Walid Muhammad bin Ahmad bin Muhammad bin Ahmad bin Dushti al-Qurtubi al-Andalusi syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Ada permohonan walaupun hanya dibaca, saya akan baca dari awal muqaddimah sebelum nanti melanjutkan pada alinea ke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alinea ke-7, kita di alinea ke-7 nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan lillahi bi jami'i mahamidih. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin rasulihi wa alihi wa ashabihi. Fa inna gharadi fi hadzal kitab an athbuta fihi li nafsi ala jihati tadhkirah min masailil ahkam al muttafaqi 'alaiha wal mukhtalafi fiha bi adillatiha wa tanbihi ala nukatil khilafi fiha ma yajri majral usuli wal qawaid lima asa ayyarida 'alal mujtahid minal masail al-maskut anha fi syar'i wa hadhihi al-masail fil aktsar hiya al-masail al-mantuq biha fi syar'i aw tata'allaqu bil mantuq bihi ta'alluqan qariban wa hiya al-masail allati waqa'a al-ittifaq 'alayha aw ishtahara al-khilafu fiha bainal fuqaha al-islamiyyin min ladunis sahabah radhiyallahu anhum ila anfashat taqlid. Maksud kitab ini dikarang itu untuk mengingat-ingat masalah-masalah yang disepakati dan masalah-masalah yang diperdebatkan, sekaligus mengingat perbedaan itu sesuai dengan perjalanan usul dan qawaid. Karena tidak semua masalah itu selesai dengan Al-Quran dan Al-Hadis, maka akan ada pembicaraan ulama. Wa qabla dzalika asnafut turuq allati tatalaqqa minhal ahkamus syar'iyyah wa kam asnaful ahkam asy-syar'iyyah wa kam asnaful asbab allati aujabat al-khilafah bi aujazi ma yumkinuna fi dzalik. Wa naqulu inna turuq allati minha talaqqiyat al-ahkam 'anin nabi bil jinsi salasatun, imma lafzun wa imma fi'lun wa imma iqrarun.
Ada kalanya lafaz, ada kalanya ucapan, ada kalanya perbuatan, ada kalanya penetapan. Itu sebagai metode penetapan hukum. Ada yang menggunakan kaul Kanjeng Nabi, ada yang menggunakan perbuatan, ada penetapan. Wa amma ma sakata anhu syari'un minal ahkam faqala al-jumhur inna tariqal wuqufi alaihi huwal qiyas. Sementara yang tidak pernah dilakukan, tidak pernah diucapkan, tidak pernah ditetapkan oleh Kanjeng Nabi, maka metodenya adalah qiyas. Seiling toh? Wa qala ahlu zahir al-qiyas fi syar'i batilun. Kalau pendapat zahir, ahli zahir itu qiyas itu batal. Wa ma sakata anhu syari' fal hukma lahu. Maka yang tidak dibicarakan oleh syari', tidak ditetapkan oleh Allah, oleh Kanjeng Nabi, tidak punya hukum. Wa dalilul aqli yashhaduhu bi thubutihi. Logika yang menetapkan. Wa dzalika annal waqa'i' baina ashkhasil unasi ghairu mutanahiyah. Karena peristiwa-peristiwa di antara kita itu tidak terbatas. Sehingga kalau nas tidak ada, akal yang berbicara. Wan nusus wal af'al wal iqrarat mutanahiyah. Sementara nas, perbuatan Kanjeng Nabi, penetapan Kanjeng Nabi terbatas. Wa muhalun ayyuqabila ma la yatanaha bima yatanaha. Sesungguh sesuatu yang tidak masuk akal membandingkan antara yang tidak terbatas dengan sesuatu yang terbatas. Mengukur sesuatu yang tidak terbatas dengan sesuatu yang terbatas, ini tidak masuk akal. Wa asnaful alfat allati tatalaqqa minhal ahkam minas sam'i arba'atun. Salasatun muttafaqun 'alaiha wa rabi'un mukhtalafun fih. Amma thalatha al-muttafaqu 'alaiha falafdhun 'amun yahmilu 'ala umumihi. Yuhmalu majane wis. Amma salasa al-muttafaqu 'alaiha falafdun 'amun yuhmalu 'ala umumihi aw khasun yuhmalu 'ala khususihi aw lafdun 'amun yuradu bihil khusus aw lafdun khasun yuradu bihil umum. Wa fi hadha yadkhulu at-tanbih bil a'la 'ala al-adna wa bil adna 'ala al-a'la wa bil musawi 'ala al-musawi. Metode lafaz itu ada lafaz am memang menunjukkan keumumannya, ada lafaz khusus memang menunjukkan kekhususannya, ada lafaz umum tapi yang dimaksud khusus, ada lafaz khusus tapi yang dimaksud umum. Wa famithalul awal qaulu ta'ala hurrimat 'alaikumul maitatu wad-dam wa lahmul khinzir. Fa innal muslimina ittafaqu ala anna lafdzal khinzir mutanawilun li jami' asnafil khanazir ma lam yakun mimma yuqalu alaihi al-ismu bil ishtirak mithla khinziril ma'. Wa mithalul am yuradu bil khas qawluhu ta'ala khudh min amwalin shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Fa innal muslimina teng mriki niki ulama-ulama Islam, ulama-ulama madhab. Fainal muslimina ittafaqu ala allaysat az-zakatu wajibatan fi jami'an wa ilmal. Wa mithalul khas yuradu bil am qawlu ta'ala fala taqul lahuma uffin wa huwa min babit tanbih bil adna 'ala al-a'la. Fa innahu yufhamu min hadza tahrimud darbi wasyatmi wa ma faqa dzalik. Nek ngomong hah iku wis haram, apa meneh memukul, apa lagi misui dan lain sebagainya. Wa hadhihi imma ayatiyal mustad'a biha fi'luhu bi sighatil amri wa imma ayatiya bi sighatil khabar yuradu bil amr wa kadzalika al mustad'a tarkuhu imma ayatiya bi sighatin nahyi wa imma ayatiya bi sighatil khabar yuradu bihin nahyu. Wa idza atat hadhil alfaz bi hadhihi siyaq fa hal yuhmalu istid'a'ul fi'li biha 'ala al wujub aw 'ala an nadb ala ma sayuqalu fi haddil wajib wal mandub ilaihi aw yatawaqqafu hatta yadulla ad-dalil ala ahadihima fihi bainal ulama khilafun madhkurun fi kutubi usulil fiqh wa kadzalika al-hal fi siyaghin nahyi hal tadullu ala al-karahiyyah aw at-tahrim aw la tadullu ala wahidin minhuma fihi al-khilaful madhkur aidan. Tergantung wajib atau haram tuntutannya
apakah tuntutannya ke wajib atau tuntutannya ke haram. Itu niku ngomongnya lafadz, berarti itu dalil qauli atau hadis Kanjeng Nabi yang lafzi. Wal a'yan allati yata'allaqu bihal hukmu imma ayadulla 'alaiha bilafdhin yadullu 'ala ma'nan wahid faqat. Sekarang barang. Ini barang a'yan. Wa huwa alladhi yu'rafu sina'ati usulil fiqh bin nas wa la khilafa fi wujubil 'amal bihi wa imma ayadulla 'alaiha bilafdhin yadullu 'ala aktsarin min ma'nan wahidin. Wa hadza qismani imma an takuna dilalatu 'ala tilkal ma'ani bis sawa' wa huwa alladhi yu'rafu fi usulil fiqh bil mujmal wa la khilafa fi annahu la yujibu hukman wa imma an takuna dilalatu ala ba'di tilkal mahani aktsara min ba'din wa hadha yusamma bil idafa ila al mahani allati dilalatu alaiha aktsara zahiran allati dilalatu alaiha aktsaru zahiran wa yusamma bil idhafati ilal ma'ani allati dilalatu alaiha aqallu muhtamilan wa idza warada mutlaqan humila ala tilkal ma'ani allati wa azharu fiha hatta yaquma ad-dalilu ala hamlihi al muhtamil fa yu'radu al khilafu lil fuqaha fi aqawil syari' fi aqawil syari' lakin dzalika min qabli thalathati ma'an lakin dzalika min qablu thalathatu ma'anin min qablil lakin dalika min qibali salasati ma'anin min qibalil ishtirak fi lafdil ain alladhi allaqa bil hukmu wa min qibalil ishtirak fil alif wal lam al maqrunah bi jinsi tilkal ain hal urida bihal kullu awil ba'du wa min qibalil ishtirak alladhi fi alfadhil awamir wan nawahi wa amma tariq ar-rabi' fahuwa ayyufhama min ijabil hukmi li syai'im ma nafyu dzalikal hukmi amma ada dzalika syai' aw min nafyil hukmi an syai'im ma ijabuhu lima ada dzalika syai' alladhi nufiya anhu wa huwa alladhi yu'rafu bidalil khitab wa huwa aslun mukhtalafun fihi mithla qawlihi alaihi salatu wassalam fi sa'imatil ghanam fi sa'imatil ghanam az-zakatu fa inna qauman fahamu minhu alla zakata fi ghairi sa'imah. Kasus seperti hadis Kanjeng Nabi yang wajib zakat itu adalah kambing gembala, maka yang tidak gembala menurut sebagian pendapat tidak wajib dizakati. Ngerawati kambing tapi dirawati dewe, ngerit dewe. Wa amal qiyasu asy-syar'i fa huwa ilhaqul hukmi al-wajib li syai'in ma bi syar'i bi syai'i al-mazkut anhu li syabbahi bi syai'i alladhi aujaba syar'u lahu dzalikal hukm aw li'illatin jami'atin bainahuma walidzalika kana al-qiyas asy-syar'i sinfaini qiyasu syabahin wa qiyasu illatin wal farqu bainal qiyas asy-syar'i wal lafdzul khas yuradu bil 'am annal qiyasa yakunu 'alal khas alladhi urida bihil khas fayulhaqu bi ghairuhu a'ni annal maskuta anhu yulhaqu bil mantuqi bihi min jihati syabah alladhi bainahuma la min jihati dilalatil lafzi li anna ilhaqal maskut anhu bil mantuq bihi min jihati tambihil lafzi laisa bi qiyasin. Kemarin saya jelaskan bahwa qiyas dan lafadz am yuradu bihil khas itu lain. Kalau qiyas menyamakan sesuatu dengan kasus yang ada pada nas. Menyamakan minuman keras dengan khamr itu qiyas. Kalau lafdzun yuradu bil khas enggak. Ufin lafadznya itu khusus tapi yang dikehendaki umum. Rada ngusul sidik pancen niki, rada ngusul sidik. Tapi minimal pernah dengar insyaallah nyaut nah. Wa inna ma huwa min babi dilalatil lafzi wa hadzani sinfani yataqaribani jiddan li'annahuma ilhaqu maskutin anhu bimantuqin bihi wa huma yaldabisani 'alal fuqaha katsiran jiddan
Famithalul qiyas ilhaqu syaribil khamr bil qadhif fil haddi was sadaq bin nisab fil qat'i. Wa amma ilhaqur ribawiyat bil muqtati au bil makili au bil mat'um famin babil khas urida bihal am. Fata'ammal hadha fa inna fihi ghumudan wal jinsul awal huwa alladhi yanbaghi lidh-dhahiriyah ayyatanaza'a fihi wa amma tsani falaysa yanbaghi laha an tunazi'a fihi li'annahu min babis sam'i walladhi yaridu dzalik yaridu naw'an min khitabil arab. Pun penjelasan umumnya seperti tadi, bahwa metode penerbitan hukum syara itu ada yang menggunakan melalui metode lafaz, ada yang melalui metode a'yan. Saiki sing fi'lu. Wa amal fi'lu anapun utawi penggawe iku fa innahu mongko temen setuhune al fi'lu indal aktsari ing dalem luwih akeh-akeh pendapat minat turuk saking pira-pira dalan allati rupane turuk tatalaqqa kang dadi tinemu minha saking turuk apa al ahkamu pira-pira hukum al syar'iyyatu kang bangsa syara. Nah, pekerjaan perbuatan Kanjeng Nabi itu menurut kaul aksar adalah merupakan metode adalah juga merupakan metode pengambilan hukum syara. Kanjeng Nabi melakukan wudhu, Kanjeng Nabi melakukan ini dan seterusnya, itu juga termasuk fa innahu indal aksar minat turuk allati tatalaqqa al ahkam minha al ahkam asyariyah. Artinya napa? Artinya perbuatan Kanjeng Nabi itu juga menjadi salah satu metode penerbitan hukum syara. Wa qala lan wis ngendika sapa kaumun golongan niki ana pendapat liya malih al af'alu tawi pira-pira penggawe iku laisat ora ana apa af'al iku tufidu maidai apa af'al hukman ing hukum idh laisa krana ora ana iku laha kaduwe af'al apa siyagun pira-pira sigot. Menurut pendapat yang lain, perbuatan itu tidak menunjukkan hukum. Laisat tufidu hukman, perbuatan itu tidak menunjukkan kepada hukum. Kenapa? Karena perbuatan itu tidak ada kalimatnya. Perbuatannya perbuatan bukan perkataan. Ngoten. Bisa ditangkap ya? Jadi Kanjeng Nabi melakukan sesuatu itu tidak bisa dijadikan dasar untuk istimbatul hukmi. Karena perbuatan itu tidak ada sigot. Walladzina utawi wong akeh qalu kang padha ngucap sapa alladzina innaha ing temen setuhune af'al iku tatalaqqa dadi tinemu minha saking af'al apa al ahkamu pira-pira hukum. Walladzina iku ikhtalafu padha persulayaan sapa alladzina fi nau'il hukmi ing dalem warnane hukum alladzi rupane hukum tadullu kang nuduhaken apa af'al alaihi ing atase alladzi. Ulama-ulama yang menyatakan bahwa perbuatan itu bisa menciptakan hukum syara, mereka berbeda pendapat dalam masalah hukum iki hukum sing piye ngono. Jadi ada sekelompok ulama sepakat wis perbuatan itu bisa menciptakan hukum syara. Tapi ternyata mereka berbeda di dalam masalah hukum yang ditunjukkan itu hukum apa. Faqala mongko ngendika sapa kaumun golongan tadullu
nuduhaken apa af'al alal wujubi ing atase wajib. Menurut kelompok tertentu, pekerjaan itu langsung menunjukkan wajib. Ngeri toh. Pokoknya anggere tau dilakoni Kanjeng Nabi dadi wajib niku. Ya nek nyontokno bojo 8 jare. Terus awakmu arep melu-melu bojo 8 ngono. Gawat ta? Wa qala lan wis ngendika sapa kaumun golongan liya tadullu nuduhaken apa al af'al ala nadbi ing atase hukum sunat. Pendapat yang lain menyampaikan bahwa pekerjaan Kanjeng Nabi itu mampu menunjukkan kepada hukum sunat. Bahwa Kanjeng Nabi tahu ngelakoni sunnah berarti. Pokok tahu Kanjeng Nabi tahu ngelakoni sunnah itu menurut pendapat. Lah saiki sing dipilih sing ndi? Wal mukhtaru tawi kaul kang den pilih. Indal muhaqqiqina ing dalem mungguwe ulama kang nyatakaken hukum. Ahli tahqiq, menurut ulama-ulama ahli tahqiq, annaha ing temen setuhune wal mukhtaru tawi kaul kang den pilih indal muhaqqiqina iku annaha babare mubtada iku annaha temen setuhune al af'al iku in atat lamun tumko apa al af'al bayanan ing mertelaaken li mujmalin maring hukum mujmal perkara kang global gemblengan li mujmalin maring perkara gemblengan wajibin kang wajib ya dalat mongko nuduhaken apa al af'al alal wujubi ngatasi wajib alal wujubi ngatasi hukum wajib. Menurut kaul yang dipilih, kalau pekerjaan itu menjelaskan sesuatu yang masih umum, yang masih mujmal, yang masih global, tapi hukum globalnya hukum global yang wajib, maka dia menunjukkan kepada hukum wajib. Soalnya ini perbuatan ini, yang dibahas itu adalah perbuatan yang bisa menciptakan hukum. Kalau perbuatannya itu ternyata datangnya untuk menjelaskan sesuatu yang masih global wajib, maka menjadi hukum wajib. Kanjeng Nabi ngelakoni sesuatu misalnya, yang dilakukan Kanjeng Nabi ini menjelaskan sesuatu yang wajib secara global, maka perbuatan ini bisa menciptakan hukum wajib. Wa in atat lan lamun tumko opo af'al bayanan ing mertelaaken limujmalin maring perkara gemblengan mandubin kang den sunataken apa ilaihi mandub dalat monggo nuduhaken apa al af'al ala nadbi ing atase hukum sunat. Kalau pekerjaan itu datang dalam rangka menjelaskan sesuatu yang umum yang masih sunnah, maka menjadi hukum sunnah. Saiki nek wae lam ta'tilan lamun ora tumko apa af'al. Wae lam ta'tilan lamun wis ora tumko apa af'al bayanan ing mertelaken limujmalin maring perkara gemblengan tafsil. Fa ing kanat mongko lamun ana apa al af'al iku min jinsil qurbati saking jenis ibadah ya dalat mongko nuduhaken apa al af'al ala nadbi ing atase sunnah. Kalau ternyata dia adalah dari jenis ibadah, maka menunjukkan kepada sunnah. Menunjukkan kepada sunnah. Niku nek kalau kan nek jenis ibadah.
Wa ing kanat lan namun ana apa al af'al iku min jinsil mubahati saking jinise pira-pira perkara kang den mubahaken ya dalat mongko nuduhaken apa al af'al alal ibahati ing atase hukum mubah. Kari repot wong arep manani kitab ono kono. Aling-alit to kan. Kalau ternyata menunjukkan kepada mubahat, jadinya hukumnya hukum sunat. Pokok pekerjaan Kanjeng Nabi niku kalau ternyata min jinsil qurbah hukumnya jadi sunnah. Kalau ternyata min jinsil mubahat hukumnya berarti mubah. Contohnya misalnya Kanjeng Nabi pindah-pindah lemari, pindah-pindah bopet, itu kan min jinsil mubahat. Jadi ini yang mubah. Jadi pindah-pindah lemari itu duduk barang sunnah. Ojo pati dili maksudnya. Saulian ngalih maning, saulian ngalih. Soalnya min jinsil mubahat. Kadang min jinsil nah min jinsil qurbah dari jenis ibadah. Jadi ini hukum sunat. Iku pegawaian contohnya nek pegawaian iku ya Kanjeng Nabi ngelakoni sholat tahiyatul masjid menjadi hukum sunnah. Mergo ibadah. Pun cara cara berpakaian iku angger sing wajib kan pokok nutupi aurate. Nek gaya kan dadi mubah nih. Kecuali pakaian sing gawe ngertine orang bahwa dia orang alim niku malah sunnah to. Malah sunnah. Wong alim tapi macak sani ngeten pun, tiyang alim seluar katoan, kaos oblong ning tengah pasar. Kira-kira dihormati wong ndak? Akan lain. Maka pakaian orang alim itu menjadi sesuatu yang sunnah. Pun tak egois, jadi marek fi'lu wa amal iqraru anapun utawi ikrar. Ketetapan ikrar niku. Iku fa innahu mongko temen setuhune ikrar iku ya dulu nuduhaken apa al ikrar alal jawazi ing atase hukum wenang. Fadhi mongko utawi iki turuk tekan dhuwur wani kok. Fadhi mongko utawi iki larupani pira-pira turuk iku asnafu turuqi pira-pira warnane utawa maceme dalan allati rupane turuk tatalaqo kang dadi tinemu minha saking allati apa al ahkamu pira-pira hukum au tastambitu utawa dadi kaalap apa al ahkam. Dan cara-cara itu maksudnya kaya tekan dhuwur wong wingi niku bahwa ana lafat umum tapi yang dimaksud khusus, ada lafat khusus tapi yang dimaksud umum. Semuanya itu adalah metode untuk menciptakan hukum syara. Wa amal ijma wa napun utawi ijma. Wa amal ijma wa napun utawi ijma iku fahuwa mongko utawi ijma iku mustanadun kang den sendhekaken ila ahadi hadhi turuqi maring salah swijine iki lah rupane pira-pira dalan al arbaati kang papat. Dalan kang papat niku lafat umum, lafat khusus, lafat umum tapi yang dimaksud khusus, lafat khusus tapi yang dimaksud umum nih. Ijma itu pasti disandarkan kepada itu. Ijma ini ngeten. Konsensus. Ijma itu kesepakatan ulama sejak zaman sahabat.
Jadi ono sahabat masalah tentang ini, kemudian periode berikutnya tentang ini juga sama, periode berikutnya tentang ini juga sama. Ini namanya ijma. Lah ijma itu semuanya disandarkan kepada 4 metode itu. Illa annahu angin temen setuhune ijma iku idza waqa'a ing dalem nalikane tumiba apa ijma fi wahidin ing dalam salah suwiji minha saking turuk al arba'ah walam yakun lan hale ora ana apa ijma iku qat'iyan kang mesti hukum qat'i bukan hukum qat'i ya nakola mongko ngelih mongko pindah nakola mongko pindah apa al hukmu hukum min ghalabati dhanni saking nglindi dhon ilal qat'i maring qat'i. Kalau ijma itu ternyata masuk pada salah satu metode 4 itu, ijma tapi dari lafaz yang umum atau ijma dari lafaz yang khusus, tapi bukan qat'i, bukan hukum qat'i, maka produk hukum dari ijma itu yang digunakan adalah dzon sehingga menjadi qat'i. Ngene contohnya ngene. Ben gak bingung sampean. Ono kesepakatan hukum tentang wajib sholat. Ya toh? Wajib sholat itu hukumnya kan lafadznya kan hanya amar. Tapi amar dilalahnya alal wujub. Maka tidak ada ulama yang mengatakan sholat itu hukumnya sunnah. Gak ono. Sehingga dari praktek hanya kalimat amar di dalam Al-Quran itu menjadi persangkaan mujtahid dan itu menjadi kepastian hukum. Jadi qat'i. Gak ono wis sing bantah bahwa sholat maktubah itu menjadi wajib. Kecuali ada sing biasa belajar filsafat rodok barat-barat titik ini. Terus sholatnya malah jadi sholat itu kalau tidak khusyuk tidak sah sholat, malah gak jadi sholat pisan ini. Kan kacau itu. Lah kalimat-kalimat seperti ini yang menjadi kesepakatan ulama itu. Walaisalan ora ono apa al ijma'u ijma' iku aslan dadi hukum asal mustaqil lan dari dalil maksudnya iku aslan dadi dalil mustaqil lan kang ngijeni utawa dhewe bidzatihi kelawan zatiyae ijma' itu bukan produk hukum yang berdiri sendiri. Paham ya? Imam Hanafi ngomong nek poso iku wajib. Imam Malik ngomong nek poso iku wajib. Imam Syafi'i ngomong nek poso iku wajib. Imam Hambali ngomong nek poso iku wajib. Lafadznya sama. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Siapa ngerti lafadz kutiba iki dimaknani diwajibkan? Yang berhak memberikan tafsir adalah mujtahid. Sehingga lafadz kutiba itu dimaknai sebagai wajib. Berarti 4 mazhab itu ketika ngomong poso wajib tendensinya kepada ayat Al-Quran tidak berdiri sendiri. Ngoten maksudnya. Bisa dipaham ya? Gak paham gak apa-apa, yang penting gelem ngaji ngono tok beres. Cara mazhabe Mbah Kiai Abdul Karim Lirboyo niku ngaji yo terus wis kitab itu kaya maling. Ketika Kiai Marzuki dikon ngaos kan ngaji, Kiai Marzuki mboten wantun akhire ula wali enai lak ngaku kitab iku. Kitab itu kaya maling. Diwola-wali jenengan kira kula maca niki buru sakniki. Niki kula bulan baleni pirang-pirangane dina niki. Baru kemudian rada iso dong. Dadi ngaji niku sing penting di bulan baleni. Soalnya kadang ono wong dijak ngaji niku
Ngaji bulan baleni tok susu bosen, padahal di bulan baleni itu maksudnya biar tambah paham. Dados ijma itu bukan hukum, bukan dasar yang berdiri sendiri, min ghairi istinadin, saking tanpa nyandaraken nyendekaken ila wahidin maring salah suwiji min hadhihi turuqi, saking ikilah rupane pira-pira dalan. Bukan hukum yang berdiri sendiri tanpa disandarkan pada 4 metode itu tadi. Liana ukrana temen setuhune kelakuan iku laukana lamun ana apa ijma iku kadzalika kaya mangkono-mangkono laisa al ijma aslan itu. Karena kalau tidak demikian, kalau ijma itu bukan aslan kalau ijma itu aslan mustaqilan, kalau ijma itu berdiri sendiri, lakana mongko ono mongko yekti ono apa ijma iku yaktadina trapi apa ijma itsbata syar'in ing tetepe syarak zaidin kang tambah ba'dan nabi ing dalam sawise Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ijma itu dianggap tidak berdiri sendiri, berarti ada hukum setelah Kanjeng Nabi Muhammad. Paham ya? Paham durung? Yang harus diyakini bahwa ijma itu bersandar kepada Kanjeng Nabi dan Al-Quran. Kalau ijma itu berdiri sendiri, berarti ada proses hukum setelah Kanjeng Nabi. Ini yang salah. Makanya kalau sering ngomong Nahdlatul Ulama itu segala sumber hukumnya adalah Al-Quran dan hadis. Walaupun tidak semua masalah bisa didalili dengan Al-Quran dan hadis. Soalnya sing sekitar kita kan ngomongnya harus kita kembali ke Al-Quran, kembali al-hadis ngono kan koyo yo. Kalau ijma itu mustaqilan, maka akan ada ketetapan hukum setelah Kanjeng Nabi Muhammad. Idkana krono ono apa ijma iku layar jiu ora bali apa ijma ila aslin maring hukum asal maring dalil minal usuli saking pira usul al masyru'ati kang den syariataken. Kalau ijma itu berdiri sendiri, berarti kan dia tidak butuh kembali kepada Al-Quran, tidak butuh kepada hadis, wong berdiri sendiri. Wa ammal ma'ani, ini makna, niku mau ijma. Wa ammal ma'ani anapun utai pira-pira makna. Al mutadawilat pira-pira kang kaalap, al mutaaddiyatu pira-pira kang al mutadawilatu kang kaalap, mutadawilah yang terambil, al mutaaddiyatu kang berentek, min hadhihi turuqi saking ikilah pira-pira rupane dalan, al lafziyati kang bangsa lafaz, lil mukallafina kaduwe pira-pira wong mukallaf kabeh iku fahiya mongko utawi ma'ani bil jumlati kelawan gemblengan iku imma amrun ono kalane perintah bisain kelawan suwiji-wiji wa imma nahyun lan ono kalane larangan anhu saking syai' wa imma takhyirun lan ono kalane permilih fihi ing dalam syai'. Makna-makna yang diambil dan untuk menjadi kewajiban orang mukallaf itu secara umum ada
ono kalane perintah sesuatu, ada kalanya melarang berbuat sesuatu, ada kalanya memilih. Wal amru utawi pemerintah, wal amru utawi perintah iku in fuhima, lamun den faham minhu saking amr apa al jazmu mantep, wa ta'allaq lan gegantungan apa al iqabu siksa bitarkihi kelawan ninggal amru, ya summiya mongko den arani apa amru wajiban ing hukum wajib. Kalau perintah itu difahami secara pasti bahwa kemudian berhubungan pada kalau meninggalkan maka akan ada siksa, berarti hukum wajib. Oh iki perintah, tapi nek dilanggar iki iso dadi siksa, maka menjadi hukum wajib. Ya contohnya perintah sholat itu, kalau dilanggar siksa, berarti perintah sholat itu wajib. Wan nahyu tawi wa in fuhimalan lamun den fahami apa al wa in fuhimalan lamun den fahami minhu sanging al amru apa asawabu ganjaran alal fi'li ngatasi nglakoni, wantafalan dadi kasepen apa al iqabu siksa ma'tarki sartane ninggal, yusummiya mongko den arani apa amru nadban ing hukum sunnah. Kalau yang dimaksud adalah mengerjakan mendapat pahala, kemudian meninggalkan mendapat siksa, jenenge hukum sunnah. Wa in wan nahyu tawi larangan aidon halimaneh kaya wal amru, wan nahyu tawi larangan aidon halimaneh kaya dene al amru iku in fuhima lamun den fahami minhu sangking an nahyu apa al jazmu mantep, jazmu niku pasti, wa ta'ala kolan kegantungan apa al iqabu siksa bil fi'li kelawan ngelakoni, ya summiya mongko den arani apa nahyu muharraman ing hukum kang den haramaken, wa mahdzuran lan tegese den haramaken. Kalau larangan pokok berhubungan dengan melakukan mendapat siksa, maka menjadi hukum haram. Mau ngelakoni oleh siksa, jadi hukum haram. Wa in fuhimanan lamun den fahami minhu saking al nahyu apa al hithu gegerei ala tarkihi ngatasi ninggal nahyu min ghairi ta'alluqi iqabin lawan tanpa kegantungan siksa bi fi'lihi kelawan ngelakoni nahyu, ya summiya mongko den arani apa nahyu makruhan ing aran makruh. Nah, kalau kemudian meninggalkan tidak ada urusan dengan siksa, contohnya ke rokokane kau cara ngelakoni kan apa jenenge tidak ada hubungan dengan iqab, menjadi makruh. Fatakunu mongko ana apa asnaful akami pira-pira maceme pira-pira hukum asy'ariyati kang bangsa syara al mutalaqati kang den temu min hadhi turuqi saking ikilah rupane pira-pira dalan iku khamsatun khabare kana ding iku khamsatan 5. Fatakunu mongko ana apa asnaful akami iku khamsatan 5. Sehingga produk hukum dari metode ini ada 5. Wajib aihiyah utawi khamsah iku wajibun hukum wajib, wa mandubun nan hukum sunat, wa mahdzurun nan hukum haram, wa makruhun nan hukum makruh, wa mukhayyarun lan den promilih fihi ing dalem hukum, wa huwa utawi mukhayyar fihi iku al mubahu hukum
Mubah, ono wajib, ono mandub, ono mahdzur, ono makruh, ono mubah. Produk hukum itu semuanya didapat dari metode yang di atas tadi. Jelas ya gambarannya ya. Wes. Wa amma asbabul ikhtilafi. Anapun utahi pira-pira sebab khilaf. Bil jinsi kelawan jinise iku fasittatun ana 6 sebab-sebab khilaf itu ada 6. Sebab-sebab khilaf itu ada 6. Ahaduha utawi salah suwijine sitah iku taraddudul alfadhi, midr-midre pira-pira lafaz baina hadhihi turuqi ing dalam antarane ikilah pira-pira dalan al arba'i kang papat akni ngeresaken sapa ingsun baina ayyakuna ing dalam antarane yen to ana apa al-lafdzu lafaz iku aman lafat kang umum yuradu kang den karepaken bi kelawan am apa al khasu perkara kang khusus au khason utawa lafat kang khusus yuradu kang den karepaken bi kelawan khas apa al amu perkara kang umum au aman utawa lafat kang umum yuradu kang den karepaken bi kelawan am apa al amu perkara kang umum au khason utawa lafat kang khusus yuradu kang den karepaken bi kelawan khas apa al khasu perkara kang khusus. Penyebab pertama perbedaan itu adalah lafat yang multitafsir. Taraddudul alfad itu lafat yang multitafsir. Iki lafat am menunjukkan am, apa lafat khos menunjukkan khos, atau lafat am yang dimaksud adalah khos, atau lafat khos yang dimaksud adalah am. Beto akhirnya. Contoh kasusnya ini. Ngomong memegang tangan bertemunya kulit laki-laki dengan perempuan lain, iki lafati kan satu lafadnya. Lafadnya satu. Lafadnya adalah dengan kalimat napa nih? Lamasa au lamastumun nisa. Lafadnya lamasa. Tapi ternyata Imam Hanafi memberi makna lamasa itu bukan memegang, tapi berkumpul. Utawa hubungan pasutri baru batal. Imam Syafi'i tidak, makna lamasa itu memegang. Ini kan namanya taraddudul alfaz ini. Lafadznya mempunyai multi tafsir. Au yakuna utawa yen ta ana iku lahu kadwe lafaz apa dalilu khitabin dalil khitab au la yakuna utawa yen ta ora ana apa dalil khitab iku lahu kadwe lafaz ka ana dalil khitab utawa ada dalil khitab. Jadi taraddud multitafsir lafaz ini. Ini lafaz tuntutannya apa? Terjadilah perbedaan pendapat. Lagi-lagi yang diperdebatkan adalah Al-Quran, lagi-lagi yang diperdebatkan adalah lafaz-lafaz di dalam hadis. Wasani utawi kang kaping pindho iku al istiraku sekuton. Alladzi rupane istirak fil alfadzi kang tetep ing dalam pira-pira lafaz ada makna ganda. makna yang ada 2 atau bahkan 3 makna dalam satu lafaz itu juga bisa menyebabkan perbedaan pendapat.
Wadzalika utai mangkono al istirak fil lafzi fil alfad. Wadzalika utai mangkono al istirak fil alfad iku imma fil lafzi ono kalaning dalam lafaz al mufrad kang mufrad kalafzil qur'i kaya contone lafaz quru alladzi rupane lafzul quru yang toliku kang dadi kaucap apa alladzi alal athari ngatasi makna pira-pira suci. Lafaz quru itu dimaknani ana sing manani ulama suci. Wa alal haidi lan ing atase haid. Maka nek wong wedok niku apa jenenge kena iddah. Ini kan iddah. Maka iddahnya adalah salah satu quru. Lah, salah satu quru itu ada ulama yang mengatakan 3 kali suci. Ada ulama yang mengatakan 3 kali haid. Satu lafaz, tapi maknanya mustarok, makna ganda. Paham ya? Oleh kang ngono, oleh. Perempuan itu boleh misalnya mengambil masa iddah menggunakan 3 kali suci. Boleh mengambil 3 kali haid. Boleh, salah satu quru. Wa kadzalika lan kaya mangkono lafzul quru. Wa kadzalika lan kaya mangkono lafzul quru lan iku kaya mangkono lafzul quru lafat mufrad niku. Wa kadzalika lan iku kaya mangkono lafzul mufrad lafzul amri utawi lafat perintah. Hal yuhmalu ana to den empraken apa lafzul amr alal wujubi ngatasi hukum wajib awin nadbi utawa hukum sunat. Lafaz perintah, apakah lafaz perintah ini menunjukkan hukum wajib atau menunjukkan hukum perintah? Sama. Nek perintah kaya salat dadine hukum wajib, nek perintah kaya ning hukum nikah dadine hukum sunat. Sama-sama amarnya loh itu. Fankihu ma thaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Itu kan fankihu nikahilah. Tapi asumsinya bukan asumsi wajib. Asumsinya menjadi asumsi sunat. Walafdzun nahyi utawi lafadz nahi. Landing walafdzun nahyi niku atof teng lafdzul amri niku. Wa kadzalika walafdzun nahyi lan lafadz nahi. Hal yuhmal wa noto den empraken apa lafadz nahi ala tahrimi ngatasi hukum haram awil karahiyati utawa hukum makruh. Wa amma fil lafzi anapun utawi ing dalem lafadz al murakkabi kang den susun iku mithlu qaulihi madani dawe Gusti Allah taala halim mahlur sapa Allah rupane illal ladzina tabu illal ladzina ing wong akeh tabu kang padha tobat sapa alladzina An-Nur ayat 5. Fa innahu mongko temen setuhune qauluhu ta'ala illal ladzina tabu niku iku yahtamilu dadi memper apa qauluhu ayyauda ing yen to bali apa qauluhu alal fasiki ngatasi wong fasik fakot tuh hale belakane fasik. Bisa jadi yang dimaksud tabu ini adalah orang-orang fasik. Wa yatamilulan memper apa qauluhu ayyauda ing yen to bali apa qauluhu alal fasiki ngatasi wong fasik wasyahidilan wong kang nekseni. Fatakunu mongko ana apa taubatu taubat iku rafi'atan kang ngilangaken lil fisqi maring hukum maring kepasekan lil fisqi maring kepasekan wa mujizatun lan kang ngelulusaken syahadatal qadhifi ing persaksiane wong kang dalih. Wasalisu utawi kang kaping telu itu sebab yang kedua istirok. Wasalisu utawi kang kaping telu
iku ikhtilaful i'rabi bedane dadi bedane i'rab. Wasalisu utawi kang kaping 3 iku ikhtilaful i'rabi dadi bedane i'rab. I'rabi beda antara dibaca nasab dengan dibaca rafa menjadi hukum yang berbeda. Antara dibaca nasab karo dibaca jar menjadi hukum yang berbeda. I'rab berarti. Warabi utawi kang kaping 4 iku taraddudul lafzi midr dadi iku taraddudul lafzi midr-midre lafat baina hamlihi ing dalem antarane ngemperaken lafaz alal haqiqati ing atase makna haqiqah au hamlihi utawa ngemperaken lafaz ala nauin ing atase warna min anwa'il majasi saking pira-pira warnane majaz. Allati rupane anwa'il majaz hiya utawi allati iku immal hadfu ana kalane buang wa imma ziyadatu lan ana kalane nambahi wa imma taqdimu lan ana kalane dinginaken wa imma ta'khiru lan ana kalane ngakhiraken wa imma taraddudu lan ana kalane midr-midri lafaz alal haqiqati ngatasi makna haqiqah awil isti'arati lan makna isti'arah. Iki urusane majaz. Lafat ini hakiki ini makna ngene, tapi iki iso dimaknani majaz. Contoh-contohnya kuning bab berikutnya. Iki gambaran umum mawon. Wal khamisu tawi kang kaping 5 iku itlaqul lafzi. Mutlakaken lafat iku itlaqul lafzi mutlake lafat tarotan ing dalem mangsa suwiji wa taqyiduhu lan mbatesi lafat tarotan ing dalem mangsa kang weneh. Pada satu saat lafat itu mutlak, pada satu saat lafat itu muqayyad. Mithla itlaqir raqabati halimadani mutlake lafat raqabah fil itqi ing dalem merdekaaken tarotan ing dalem ambal suwiji wa taqyi diha lan ngoyiti raqabah bil imani kelawan iman tarotan ing dalem mangsa kang weneh. Lah lafat raqabah itu bisa berarti mutlak di dalam bab itqu, bisa berarti muqayyad di dalam bab iman ngoten. Wasadisu tawi kang kaping 6 iku ta'arudu perlawanan fi syai'aini ing dalem suwiji-wiji loro fi jami asnafil alfadz ing dalem sekabehane pira-pira maceme pira-pira lafaz allati rupane alfaz yatalaqqa kang dadi tinemu min hasaking allati apa asyar'u ya talako kang nemu mestine niki ya talako kang nemu minha saking alati opo asyar usyara nemu al ahkama ing pira-pira hukum ba'doha ing setengah pira-pira ahkam ma'a ba'din sertane setengah kang weneh wa kadzalika laniku kaya mangkono ta'arud at-ta'arudu tawi persulayaan perlawanan at-ta'arudu tawi perlawanan alladzi rupane ta'arud yakti kang tumko apa ta'arud apa alladzi fil af'ali ing dalam pira-pira penggawe au fil iqrarati uta ing dalam pira-pira ketetapan berbeda antara yang dikerjakan dan yang ditetapkan. Itu juga menjadi sebab perbedaan pendapat. Contohnya pun angel-angel ana wong lanang ngambung bojone marek ngono gak atik wudu langsung sholat. Itu kan tarotan Kanjeng Nabi, ada hadis yang menerangkan seperti itu. Tarotan ono Kanjeng Nabi sing menerangkan hadis wudu sehingga kasus itu menjadi kasus khilaf. Ngono lho. Au ta'arudul qiyasati utawa perlawanan pira-pira qiyas
anfusiha iya awak dhewe ne qiyasiyat. Uli ngias beda-beda. Uli mengkiaskan beda-beda. Kasusnya ngene. Cara Imam Syafi'i arek cilik niku nek tuku rokok hukum jual belinya tidak sah. Karena anak kecil disamakan oleh Imam Syafi'i dengan syafeh di dalam Al-Qur'an. Wala tu'tus sufaha'a amwalakum. Lafat sufaha, lafat safih oleh Imam Syafi'i sebagai analogi lafat kasus anak kecil. Sehingga menurut Imam Syafi'i lari cilik niku nek dikon tuku rokok hukum jual belinya tidak sah. Tapi Imam Hanafi tidak melihat seperti itu. Imam Hanafi melihatnya adalah anak kecil ini kan sebagai dalal saja. Anak kecil ini sebagai yang disuruh, hakiki pembelinya kan ayahnya. Betul, kasus-kasus ngono wis beda. Maka terjadi perbedaan pendapat. Ngaji ini kan tujuannya kan ben gak patek kagetan ngono. Ngaji kitab niki tujuannya ben gak pati kagetan. Ono koncone beton, iki bid'ah kan ngono akhire. Iki neraka iki beda tok lho wis neraka, kan gawat to. Awet ta'arudu tawa perlawanan alladzi rupane ta'arud ya tarok kabu kang dadi kasusun apa alladzi min hadhil asnafi saking ikilah rupane pira-pira asnaf pira-pira pantan as-salasati kang telu di pantan telu niku ta'arud fi syai'aini ta'arud ya'ti fil af'al au fil iqrarat ta'arud fil al-qiyasiyat akni ngersakaken sapa ingsun mu'aradatal qauli ing perlawanane pengucap lil fi'li maring penggawe au lil iqrari utawa maring ketetapan au lil qiyasi utawa maring qiyas wa mu'aradatal fi'li lan ngersakaken ingsun ing perlawanane penggawe lil iqrari maring ketetapan au lil qiyasi utawa maring qiyas wa mu'aradatal iqrari lan ing perlawanane ikrar lil qiyasi maring qiyas akan terjadi perbedaan pendapat. Kanjeng Nabi pada suatu saat melakukan ini, pada saat yang lain menetapkan begini. Itu menjadi sangat berpotensi terjadinya perbedaan pendapat. Qala wis ngendika sapa qadhi niku Ibnu Rusdi ni. Wa qala ustal qadhi radhiyallahu anhu wa id qad dzakarna lan ing dalem nalikane temen wis nuturaken sapa ingsun bil jumlati kelawan gemblengan hadhil asya'a ing ikilah rupane pira-pira suwiji fal nasra mongko becik tumandang sapa ingsun fima ing dalem perkara qasadna kang nejo sapa ingsun lahu maring ma musta'inina hali pira-pira wong kang jaluk pitulung billahi kelawan Allah ta ing Allah. Kelas Ibnu Rusdi nek nulis begini masih musta'inina billah, minta pertolongan kepada Allah. Wal nabda lan becik ngawiti sapa ingsun min dalika saking mangkono-mangkono hadhil asya bi kitabit thaharati kelawan kitab thaharah ala adatihim ing atase pengadatane para ulama fikih. Pengadatan para ulama fikih itu kalau membahas fikih mesti diawali dari bab toharo. Ki malam Rebu sesuk wis kitabut toharo. Wis ta? Dan oh nggih. Sesuai dengan yang di print berarti ini ngajinya ya ta. Perintah selanjutnya untuk Mas Farid harus di print bab toharoh minimal 3 lembar lah. Mudah-mudahan manfaat diparingi istiqomah. Napa kesimpulannya para sahabat-sahabat dan sederek-sederek? Kesimpulannya ternyata hukum Islam itu
kuncinya memang Al-Quran, kuncinya memang Al-Hadis, tapi tidak semua masalah bisa diselesaikan dengan Al-Quran, karena banyak masalah yang tidak dibicarakan di dalam Al-Quran, banyak masalah yang tidak dibicarakan dalam Al-Hadis. Maka itu terjadilah perbedaan-perbedaan pendapat, karena perbedaan lafaz, karena perbedaan makna dan lain sebagainya, sebagaimana yang kita paham dari awal. Mudah-mudahan manfaat, barokah, lan diparingi istiqomah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqan wa nahnu 'abiduka riqqa. Allahumma lam tazal lidzalika ahla ya muyassir kull 'asir ya muyassir kull 'asir ya farijal ham ya kashifal gham ya man li'amdi yaghfir wa yarham ya 'alima sirri minna la tahtiki sitrahanna wa 'afina wa'fu 'anna wa kun lana haitsu kunna. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.